Wah, sapa iki? Sapa nyanyi? Mas. Tresna kula kalian panjenengan menika. Njih. Tulus. Saking manah kula. Semono uga aku Yayi Mendut. Jagat ora ana pekarone kejaba mung Yayi Mendut kang tansah sranipun Rama, Nduk. Sok tok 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 tok. Sik sik iki dadi apa? Iki dadi apa jenengan iki? Pak E Mendut. Pak E Mendut kok kaya arek kemping ngono. Wong sugih ku biasa bar healing to. Oh bar healing ngene ya Rabu. Kok malah bapak apa bolang jane kok? Kok bolang. Iki bapak iku. Heeh. Ndut. Mbah Kin. Pripun to, Pak? Putranipun Rama Cahayu. Pripun? Pak Kin. Enten apa? Yuk. Wedok. Iya lali. Enten apa to, Pak? Kok mboten mboten sanggah nggih duka ngoten lho. Kok sajak jenengan iku kados ngaten iku jane enten apa? Weh, onyek wong to her iki. Masamu ra tinggale wong iki. Dut. Kowe iki putrane Rama suge-suge wong Bagor Wetan, Dut. Waduh, waduh, waduh. Lah arep tok wong melarat iki sing dipangan napane, Dut? Ah, ah, ah. Ya Allah, ambane ngumpuli aku. Ayo, Dut. Neng pripun lho Bapak? Wong lanang sing cedhak wani karo putrane Rama sapa, Dut? Ning saestu Bapak kula niku kalian Kang Mas Prana Citra menika sanget tresnanipun. Kados pundi malih? Naminipun piyai tiyang tresna niku mboten saged dipun peksa lho Rama. Kula nyuwun pangestunipun supados kula saged anggarwa kang putra nggih Kanjeng Rama. Oh. Hei. Ya aku kaget ale mbono kuwi le. Kang Mas, apa ya iki? Wonten mrika menika wonten manuk cacah kali cucu-cucuan mertandhaken tresna kula kalian panjenengan ta? Heeh. Ning sayangipun kok wingkingipun wonten luwak nggih Kang Mas. Endi luwake? Luwake ben nyucuk. Kene. Rama. Es no. Sopo kowe? Kula Prana Citra. Wong ndi kowe? Mas Trip. Toprak kok Mas Trip. Lho mak Mas Trip ndi to? Padasan lho, padasan kene lho, kajuan niku. Kok padasan ngono ya Bu ya. Kowe Prana Citra. Nggih. Saking padasan. Kowe ngopo kok cedhak karo anakku? Kowe ngerti ra? Mendut iki anake wong suge-suge wong bagot. Ngelirik takon bayar 2 yuta ngene anak kowe. Buyuh, buyuh. Ya iya. Wong suge iki bebas los. Nanging Kang Putra nggih sampun sami tresnane kalian kula Kanjeng Rama. Mboten lho Rama. Wong tresna kuwi kudu ndelok citokmu, Prana Citra. Kitok kok citok. Ya nek nggih ku citok. Iya. Kowe arep tresnani sapa? Kang Putra pun Mendut kok apik nalarmu kowe. Lho, kados pundi maknanipun? Mendut iki cilik tak gedheke bareng gedhe kok apik mbok pek bojo penak men kowe. Lah napa sing jenengan pek dhewe kok mboten oleh dipek wong ki? Heeh, kowe tak pek dhewe lek. Wonten tetembungan purwa dadi kutaning kang dadi bukti lan kenyataane. Nyatanipun kula kaliyan Nyai Mendut sami sampun sami padha tresnane. Sami tresnanipun lho Rama. Rasane tak tawabuk iki. Prana Citra. Kados pundi Kanjeng Rama? Kowe wong melarat gendong jagat paribasane derajatmu, derajat krokot tak unggahno pur tetep lorot kowe. Lho lho lho. Ngerti ra aku? Aku sapa? Jenengan sinten? Lah jan sinten? Aku mang dadi apa aku? Lah nek cawang kok mburi kok bulus sih malah. Lah ya kaya kura-kura ninja lho malah. Bulus matamu ngono kok bulus. Aku iki pakmu. Lah nek kok mburi kaya bulus kok aku iki bapake Mendut. Lajeng kados pundi pun? Cethanipun punika kados pundi? Nyatanipun Kang Putra tresno. Sareh Rama.
mawon. Eh, wong aku nesuwe kok ora percaya kowe. Kawi nesu awakmu. Aku iki peranku antagonis nesu karo kene. Oh iya. Pripun Rama? Totalitas. Putrane Rama lho. Leres. Kowe apa bener tresno karo lek iki? Lek iki niku nek enten namenipun Prana Citra. Kok iso lek iki lho. Lek iki lho. Sapa mas jenengmu? Prana Citra. Ya. Iso lek iki. Sanget tresnanipun kula kalian Kang Mas Prana Citra Rama. Kowe kok arep nresnani Prana Citra anakmu sok ben mbok pakani apa, Dul? Tresna niku mboten nyawang babagan bondo donya, ananging ati ingkang suci tresna kang sejati ngoten Rama. Jenengan mirengaken. Tresna tenan karo Prana Citra. Tresna saestu. Prana Citra. Kados pundi Kanjeng Rama? Kowe ya tresna karo Mendut. Kula tresna. Yen kowe tresna karo wong loro karo Mendut disekseni bumi langit, muga-muga kasembadan. Tok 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 tok. Iki lah wis, iki bojoku los iki. Kok angel men, Pak? Donya ben geger dalang Akbar duwe bojo. Iki kak sing ngepaske kok angel men ngono lho. Lah biasane kan apa nek lakon iki kan ora entuk Prana Citra dipateni. Jare piye anu apa nek ngepasne angel men. Lah wong wis tubrukan lho entuk ngono. Ayo sesuk iki mbok diprik apa iki jenenge dioperasi ning Kamboja apa Thailand ngono. Iya. Dioperasi apa? Ya iku to. Jahanim iku lho. Ayo ditutupne tembang apa Mbak Apri? Jawangin apa Mbak Apri? Asmara Dono wau. Iki critane ketoprak pun rampung. Rampung. Biasane nek critane Prana Citra dipateni karo bapak. Ora entuk pembunuhan karena kita tontonan sing mawi tuntunan. Nah. Betul. Mas yo melarat, mas yo apa kita rubah muga-muga Prana Citra karo Mendut tresnane kasembadan. Ya, kanggone wong lanang nek golek bojo aja nyawang rupa utawa body. Nah, bila. Kanggone wong lanang. Tapi konek rupane ayu, bodine apik, dibuka perabote padha. Lah. Prak malah nyanyi. Ala giyong giyong mbah, giyong giyong mbah. Kayak bar bedol pohong. Tak bacok iki kula. Ayo dalange napa niki, Mbak? Monggo, napa, Mbak Apri? Langgam, kadung terus nama mana? Monggo. Mas maturwan ya. Ya iya. Kita ubah gitu ya. Mendem. Monggo, Mbak Apri, buka celuk langsung ya. Selamat pos keton tijani Yenbo I'm
Suarane ya apik, suarane ya becik. Tak selingi maca layang nggih Mbak Apri. Manggang. Assalamualaikum saking kula, Pak Min RT kali. Pak Dalang kula nyuwun gendhe bubuk asmara Podang Kuning. Katujuaken Ahmad Sanuji, teman dekat seperjuangan dari Rejoso, penggemar Ki Dalang Akbar. Cukup sekian Pak Sukumin RT kalih Jogo Liwon. Matur nuwun. Pak sinten? Pak Min. Pak Sukimin, kok kaya kancaku. Kok gege kancamu teko. Kancamu nang rumah sakit kirim layang. Yuk dilanjut. Ya. Bacaan nih sarwasri cerobak tenengku tansah sukuwon memat pasrah mayan ampun nimas parak ningse diselingi meneh maca layang saking Bapak Agus Sugianto Sekdin Dinas Kebudayaan Pariwisata request lagu Selendang Biru ya nggih mengki kula aturaken ya oke Nah, dilanjut Mbak Apri yo bacaan ni sarwa asri Mas Lendro dawuh.
Langkung afdol menawi Bapak Kepala Desa Mak Lurah katuran minggah wonten ing papanggihan. Nggih, Pak Sugeng ngantos. Nggih. Lurah muda hebat. Sesarengan kalian Pak RT utawi ketua panitia Pak Sukardi menawi mboten kelen jelas menawi. Oh, Pak Sukardi monggo. Nggih, monggo Bapak Lurah. Monggo minggah wonten papanggihan. Hormat, monggo. Kalian bobo ketua panitia. Panitia sih kok ndak ngetok iki. Lah. Monggo Pak Ketua Panitia. Nah, niko nembe mlampah. Nah. Monggo lho Pak Jejer Widodari mriki. Nyuwun sewu Pak Sugeng mawi radi nyangkep kalian Mbak Apri. Monggo Pak, mboten sawedi wong semukrim padha lanange mboten apa-apa. Terus buyune kok ora mungkin cemburu. Saat napa buyune? Buyune. Buyune engkang santai, mboten usah khawatir menika anti meteng. Terus antibiotik lah. Monggo Pak Lurah katuran paring dawuh sepatah dua patah kata komentar suasana pada malam hari ini. Monggo Bapak Lurah. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kepada semua yang hadir di sini. Pada perangkat lembaga desa dan warga, khususnya warga Dusun Jogolewon, acaranya sangat meriah sekali. Mudah-mudahan untuk tahun ke depan lagi lebih meriah lagi. Amin. Aja lali nak urunan ya kudu sing penak. Nah, langsung lung ngono lho. Sip. Jadi panitiane niku mboten susah ya. Balik-balik mau ronggone Pak Lurah susah sambat to. Kesakno panitiane sing narik kula. Nggih, nggih, nggih. Pak RT ne kadang balik-balik moro. Iya. Dados menika acara dari warga untuk warga. Nanti jenengan bayar kangge kegiatane jenengan kembali ke warga kembali. Nah, ngoten. Kesakno panitiane nggih. Terus. Dadi ini nak sekira narik langsung lung. Lung. Nggih. Tambahi lung nggih. Lung. Nggih ngoten mawon nggih. Dadi pesan saya kekompakan, gotong royong, kebersamaan tetap dijaga. Nggih. Hanya itu. Pak Ketua Panitia. Nggih, menawi menawi wonten tambahan paring dawuh. Monggo Pak Ketua Panitia kadose kok ngantuk nggih, Pak. Ngantuk apa kerugen kakean Pak? Mboten. Saya. Oh, saya nih. Oh nggih. Kalau siangan wonten tayub. Tayub radi mendem. Waduh. Kok radi mendem? Menyala Pak Ketua Panitia. Pasantren ngeten iki waduh. Malah rada girang malah. Nggih. Niki asline
lanang apa wedok ngoten. Jenenge tiliki ya, Mbak. Nggo. Sambel dituliti nek ora ngantel mang tiliki, Pak. Beh. Ketoke kok kaya nek alune bareng piye. Niki ibaraté kodhok mangan kupat. Apa kuwi? Dhuwure wedok ngisoré jengat. Jengate kuwi lho. Niki wirune iki lho, Mas. Wirune sing jengat. Lho, lho. Oh, nggih. Pak Lurah kok iso entuk ngene iki to. Jengat kok pas ngoten iki. Pripun Pak Ketua Panitia? Nggih, pun matur nuwun sangat. Pak malam hari ini jelas sudah meriah. Nggih, aran matur nuwun dhumateng masyarakat juga liwon khususnya. Nggih. Ngoten mawon. Nggih. Menika monggo ngersakaken menapa, Bapak? Bile Pak Sugengantok biasanya nembang lho, Mas. Lah nggih. Oh, diwakili. Kula oh, selendang biru. Oke, selendang biru. Oh, ngersake sing dikersake Pak Agus. Nggih, kalian didampingi sinden-sinden nggih. Nggih. Boleh, boleh. Ora mboten usah Pak kok ewo-ewo mboten usah rogo-rogo sak Pak kok. Gatel iki ngukur. Mbak Enggar karo Mbak Yayi yo jumeneng yo. Ayo Dek Galuh Yayi kalau Dek Enggar. Heeh, sepati-sepati ta. Yo. Yo. Jenenge apa iki spot greges. Selendang biru. Selendang biru nuwani pamundhutanipun Pak Lurah kali Pak Ketua Panitia. Ketua Pak Enggar karo Dik Yayi. Iya. Dik Yayi dibagekke Pak. Cobi Mbak Galih. Pak Lurah dibagekke nganggo basa Mandarin. Ayo. Shushu wa shao hao, ni men hao bu hao. 我觉得你很好 然后大家也很好 ngerti ra artine apa becik ketitik ala ketara iya to Mbak Galuh ni hao ma awo han hao ge ge o xia ni hao bu hao xia ma xia bo ji chang wei tuo awo bu ming bai o bo ji chang wei tuo ni shuo shi ma wo bu zhi dao ya ni shuo yi xi shi wei shi ai bingung aku ngerasa sampai ini wawai-wawai cok aku ya tamu loh Pak Ketua yuk selendang biru ya Pak Ketua yuk bersama Bakor Wetan bergoyang yuk ada selendang biru yuk selamat terspesial buat Pak Kadis ya deh Sek Sekdis Pak Agus